Dono sopi sesaji. Dadi sedulur kowe ing desa Tambak Selo kene iki lagi padha sesaji. Muga-muga Kiai Danyang ingkang bawirsa ana ing desa Tambak Selo kene amangsana berkah wilujeng karo sedulur kowe ing desa Tambak Selo kene. Diparingono slamet, aja ana alangan sawiji apa-apa. Bisa rukun atut-utut bisa gotong royong dijung diriku abot dijung gotong royong jadilan entenge. Lan aku minuwunake Bapak para tani sesuk anggone nandur diparingono lemu-lemu. Diparingono metu akeh. Sing biasane metu 3 kintal iki tak bubar wayang iki nandur pari metune 5 kintal. Mergo bad tanggap wayang, ya. Aku tekan kene ora perlu ngomong. Mergo wis doyak-doyak kancaku iki wektune wis wengi. Berapa jam 1? Kudu kok jam nek rampung wae pokoke iki ngono doyak-doyak ngerampung kene wae. Amir iki. Ya Ben. Jadi Amir ku. Iki aku nggawa kanca warang komplit tatahe. Aku lupa tak kenal iki aku. Derek. Ora tau penuh aku di karo iki. Asmane sinten saking pundi negarinipun, Mbak? Derek tetepangan nami kula Yohana Indah. Di dalam saking Ketep Magelang. Oh, nggih. Derek Gladiwana nggih. Nggih, biyen kae kula nggih, Mbak nggih. Pumpung kepanggih mriki, Mbak, biyon-biyon kali kula. Kayak ora tau kenal apa wae. Saking pundi, Mbak, negarinipun, Mbak? Nggih, derek pitepangan kula Irma Octavia. Oh, nggih. Saking Ketep Magelang ugi. Oh, lah kok ya jelas bulan iki. Pada Kang Mas Juman iki tak golek. Warang gono iki jan adoh-adoh tenan. Itu yo nom-nom. Iki saka desa Gateli lho. Itu yo ayu-ayu. Kok gatel ta Pak Bagi? Lah tetep mau. Aku ki nek ono apa-apa ki ora pengin tenan aku. Tenane. Tenane. Mboten purun estu ngeten iki, Pak. Iki yo ki. Kowe yakin wis ora pengin? Ya. Ora pengin? Sing wetan iki sapa kae? Wetan. Oh, budek Aiden le. Dan ora teko iki. Grungung. Nembang. Nah, kenapa ini, Bang? Ada Bang opo? Dikenalke kabeh sik to, Bos. Dikenalke kabeh sik to, Bos. Nembang. Ayo nebang. Sediki. Anu udan ora anu iki. Yo. Yo kae. Oh iki padake sing loro sinden leluhur. Ayo nebang. Gi. Siapa sewetan kae dikira jaranmu ya lah. Ora sing tengah kuwi kenalke sih. Ibu Dewi yang siapa? Ora siapa? Sing tengah itu setengah. Alan Bang. Waktune ndak santai. Ya toh. Iku wis nang papan 10 lho Gi. Iki Masyaallah. Sinang Parijoto iki sing Mbak iki. Nah, yang ngene to, Mbak. Enggak yo Sinang Parijoto. Kira larasane Pak Surat. Kemayar wae Sinang Parijoto. Manul. Niki Nah, mayar wae. Ora sangel-angel. Dasar udan-udan. Ngombe sing anget sayang wedange ra ono gaweke iki. Anu kopi dong. Ya, ngono ya. Dalange gaweke goki kopi, goki gandasil sithik. Dek ngopi minum.
Kan rada krungu.